aja kemayu to. Hajatane nopo lho aku gak krungu aku ning kono HP-an ae ket mau gak krungu hajatane iki mau apa? Iki ngono kitanan. Oh kitanan to. Ngerti kitanan ki apa? Apa? Sunatan. Oh sing diges ngono ae. Oh, diges terus. Oh diges. Oh, diges. Siji karo anake ning ibot kuwi. Lho lek sing anake sing ibot piye? Sunate ora karo pemes, ora karo Lho, piye? graji mesin. Ya Allah. Saking gedine to. Sak glugu. Oh iya. Ora. Nggih alhamdulillah. Nggih. Tamune Banyuwili banget. Kuatah banget. Domong. Beh, aku mau ya maem neng kono. Wah, Es mundut es campur. jan buah-buah awakmu. Entek pirang-pirang ya, Mas? Kosek to, Mas. Hah? Aku mau ya mundut es campur. Maksudku campur banyu kobokan yang pawon. Wah, kurang ajar kowe iki. Omong oleh awakmu iki keluwen. Siji karo aku. Lho sampean piye? Rawon. Daging. Kowe nak Dagingnya jan. wakeh. Bluwepek-blepek gede. Layak. Tak mangan to. Heeh. Tak sisih-sisih tak gonggongan. Bareng tak pangan kleru laos. Lha tibane laos. Tapi ya panggah tak pangan wong Nggih. ususku kan semrawut mbok menawa kene kita. Sajake sampean kok pinter tenan nek ngomong nek mau sajake Lho. Akiyune MC kondang. Akiyune tinggi to, Mas? MC kondang. Maksudnya ini kondang ngalih. Oh. Kondang ngalih. Akiyo yo jelas. Cakiran apa-apa nek karo. Caca. Apa meneh sing tembung kae? Iya, lah kayak apa ya tau sekolah lek cake. Ora sekolah to. Ora Siji tau. karo aku lho. Wah rupane kaya ngono apa tau sekolah. Siji karo gelowo. Siji. Bocah sekolahan kok. Sampean ki. Gelowo sekolah, bojo sekolah, anak sekolah, boroto lanang wedok sekolah, ora mau kuwi BPKB sekolah. Ora, sampean ki lulusan S piro lho, Mas? Lah ya jelas no. Mosok ora ngerti lho. Lho gak ngerti to aku ki. Lah koyo Mas Kaligo S2. Heeh. Bojone iki S3. Heeh. Iki S4, S5. Heeh. Ibot kuwi Heeh. S drop. Aku malah S jus. Lho. Kowe enak no? Yo penggayane ngejus. Ngejus. Iya. Nyapa arep nyapa kok? Ora kok pintere ram ngono lho sampean ki lulusan apa kira-kira? Ya jelas SMA no. Sampean kuwi SMA, berarti Dek. kaya kalimat sing diacak-acak ngono kae sampean iso gabung-gabung ning ngono kae iso bahasa Lah, Indonesia, kecil, bahasa Indonesia ngono. bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab. Bayo. Tekono glowo. Bayo. Ini marga urip ngancam. Aja ngisi-ngisi kancane lho ya. Ora bakal ngisi-ngisi ini. Tekono apa tak jawab lho. Ya wis tak bedheki. Iki apa nek musik? Tak ora, engko tak bedheki ra iso bah ngisi-ngisini bose. Tekono apa? Iso tenan. Lah. Insyaallah wong ayu. Tak bedheki lho ya. Iya. Rangkenan lho kata-kata iki. Maksudnya kon Acak kok terus Heeh. susunem. Wah disusun. Heeh. Kata-katane apa? Aku kok penasaran. Kakean kata-kata kowe. Apa kata-katane? Kakek, Heeh. nenek, Heeh. kethek, Heeh. mencium. Oh, dadi Kakek mencium. iso ora. Kakek Pinter. nenek mencium kethek. Lah. Kakek nenek mencium kethek dicium nenek dan kakek. Alah ngono lek muni akhirune tinggi. Kakek dan nenek mencium kethek. Lah alah. Jol, aku ora iso to iki pas pelajaran iki aku ora lebu soalé. Cul, Kamu iso tenan ya, Dak? genah no cah kene omahe kono. Piye susunlah kalimat ini dengan betul. Jawabannya piye? Kakek mencium nenek. Lah Kowe lho, ketheke, Cuk. lah ketheke. Ambungen. Oh iya, tapi ora apa-apa nek ketheke kaya awakmu aku ya ora nolak lho. Tuman lho. Ah, Ren. Kok tuman lho? Ojo ngisi-ngisi lho iki di streaming YouTube. Iki bojoku ya delok kok omah lho. Lah ora nduk. HP-ne jadul. Kosek menengo, Mas. Bejali. Nang kene enek nganu loperku ning Amerika. Wes. Delok. Ngono neh jeli. Wah. Ayu-ayu jenenge Gatot-tot. Kowe irang-irangne aku. Nyapa? Awakmu ngerti ra? SPBU kae. SPBU tempat tinggi ngisi bensin Itu singkatane apa? SPBU singkatane apa? SPBU. SPBU. Oh, apa ya, Mas? Stasiun. Ah, stasiun. Stasiun PD pengisian. Ah, B SPB bahan. Hah? Kok bahan? tekono cacah wis. Tekono cacah. Ya lo bantuan Bahan kae. bakar. Bahan Ah. bakar. SPBU. Umum.
Stasiun pusat. Apa? Pengisian bahan bakar umum. Oh, ngono. Cak kene. Ngono ngaku pinter. Lah Iki ya, ning apa? ngancar dal Bapak Winanto aja ngisini-ngisini. SPBU iki singkatan nek S solar. Lho. P-ne pertama. Lho. B-ne bensin. Lho. Ngene. Umbinen. Apa angin Oh, alah balas dendam. Iya timbangane kakek nenek mencium. Apa? Bajul. Ndi to sing dikitan pundi, Mas? Sing dikitan kae Pak Adik Rama. Dek Rama. Dek, wis gareng purung, Dek? Sing ndi lah? Lah sing ndi lho? Oh wis sare bocah wis babu. Wis Ampun babu nggih. Dek Rama. Oh, anu Dek Rama. numpak odong-odong. Iya, Nak. Ida Marsanda atur kita tebangan apa iki? Ugi matur nuwun kanca-kanca dulur-dulur saking marga urip ngancar khususipun ingkang sami makembal mirsani sapa kira nggih sehat panjang umur sedanipun. Ugi adicara dalu menika disengguyon kalian Nirwana Syuting. Ugi MJK MJK audio konsep. Krungu ket mau MCK rumah sana. Piye to jane wong iki? Uga di live streaming Nak. Karo Bagong Beling. Ana ing Bagong Beling. Kalih. Uga info Cegatan Blitar TV channel. Terima kasih. Sukses selalu, selamat beraktivitas bersama Sopo Kiro dan kali ini ada Ida Marsanda. Tembangnya apa? Nggih, kali dipun rapi pasugatanipun mbok pilih samangke wonten request panyuwunan tembang, monggo langsung menghubungi kula minangka pranoto adicara wonten adicara hiburan sesarengan Sopo Kiro. Nggih. Departemen hiburan. Iya, wes. Ayo kawan. Ayo Mas. Yo. Sopo Kiro. Lombo.
Wiro. Ada Ida Marsanda. Dulur bagus, selamat berjualan. Aku. Ayo dek, oh bravo dek.